Kowe limbuk anak mami kene kene nduk iya iya Timo nasi garane ayo bangun negarane sing sayuk sing rukun Asmarandana ya yo. Iya Asmarandana. Melakon dhisik ora ngenteni digawe becik ora ngenteni ngono ning aja ngono numpak anggo jarane tore gotong royong nyambut nyambut gawe diwalik sarunge ya nduk tegese piye iki mau pelok walik dadi slendro iya pisan iki sing tengah Semarandana jelong cilik pancen kowe sing marah-marahi lha wong kowe aja sing marah-marahi nono tanah Bali ngulon suarane pesindine apik sing ngendang yo berguduk sone yo apik berguduk pancen tak pikir-pikir wong ku duwe watak dhewe-dhewe watak berguduk kok kon ngendang alus alus ya
sembarang iki aja sarem briguduk sake tangane. Nah. Eh, monggo coba aluse piye, Nduk? Aja seso lali apa ora Mas Tio? Nek ya kuwi. Cocok nek lali. Mongko akeh laline timbang ilinge. Akeh laline nggih, Mas Ago? Iya, wong-wong watak nek watuk tukokno os kadon ya waras. Monggo. Yen ko nyes kesane nggih nyes matur nuwun ya nduk matur nuwun bunge atiku sing tanpa upama amarga saben dina apit sing diarani dina apit kuwi piye sing diarani sasi apit kuwi sasi sing kecepit mulane cara wong kuna sasi apit ya kuwi sasi sing kecepit kelawan sasi syawal dicepit karo sasi besar dicepit karo wulan syawal wulan sing penuh pangapura nah iki wulan syawal kuwi wulan sing penuh pangapura dicepit karo wulan besar kuwi wulan sing penuh barokah mulo awake dhewe matur nuwun. Ya kuwi bengi iki awake dhewe nyangik ana dalé desa pring tulis. Ya kuwi ngaturke panglipur para pandemen lan para sutresna budaya bengi iki dalam rangka sedekah bumi kuwi saka tembung sedekah sing mbau reksa bumi kaki danyang nini danyang sing mbau reksa desa pring tulis saandhane ya kuwi diparingi hastungkara iki diparingi donga para warga masyarakat desa pring tulis dawasa sak seng tengene iki paring hastungkara paring donga supaya masyarakat desa pring tulis diparingi barokah dening Gusti Allah Ta'ala diparingi barokah supaya diganjar rejeki sing berah kanggo ngrumati bocah-bocah lan kanggo ngeragati nggone sekolah nganti tekan kuliah yen duwite sing berah ditukokno sawah disebari gabah entuke melimpah-limpah terus duwite kanggo ngibadah kaji Mekah Madinah Allahumma amin. Sing ngangka loro mumpung isih urip aja lali diakeh-akehno nggone maca selawat mumpung durung dadi mayat dadi akeh-akehno nggone maca selawat mumpung durung dadi mayat
supaya besok wis dadi mayat entuk syafaate Kanjeng Nabi Muhammad. Dibantu kelawan Ibu Waranggono ana telu cacahe. Ana telu. Sing kidul pisan iki jengene Mbak Kinanti Sandung. Mbak Kinanti. Iki ditambahi Mbok Sri Kinanti ngene kanggone wong tani. Kanggone wong tani iki Mbok Kinanti awet kuwi kanggo mundut Mbok Sri sing saka sawah. Ki asmane Mbak Genduk ah wong jek perawan kok. Genduk Kinanti. Si perawan asli mambu laler durung. Ki perawan Mbak Kinanti. Lah sing tengah kuwi jengene Mbak Ratih Nurhono. Ratih Nurhono. Lah iki basa apa? Nek basa Jawa, nek basa Indonesia Ratih Nurhana. Iki nek cara Jawa Ratih Nurhono. Jalaran basa Indonesia karo basa Jawa kuwi beda. Nek basa Jawa mesti nganggo o, nek basa Indonesia mesti nganggo A. Upamane lunga iki nek basa Jawa, nek basa Indonesia lunga. Dewe. Sego iki nek basa Jawa, nek basa Indonesia sega. Nah. Aja dipaido basa Jawa, aja dipaida basa Jawa. Aja dipaida basa Jawa. Matur nuwun sing lor pisan kae asmane Mbak Sri Sutini Kobreningsih. Mbak Sri Sutini Kobreningsih. Nggih, matur nuwun waranggono satu diantara tiga supaya ada kekompakan mulane panjenengane Bapak Petinggi Pring Tulis. Yuki panjenengane Bapak Prianto nganake sedekah rukun supaya wargane wiwit saka dukuh dawasa nganti tekan Pring Tulis paring ana rukun rahayu slamet widodon ing sambikala Allahumma. Saben rino saben wengi ora lali nggone ibadah nyuwun bakorae Gusti Allah taala. Dadi nek nyuwun barokahe Gusti Allah taala kuwi uripe wis ndelalah saking kersane Gusti Allah. Mula bingiki aku arep ngaturke panglipur mugi kunjuk wonten ngarsanipun para pandemen lan para sutresna budaya khususe warga masyarakat Pring Tulis lan dawasa. Iki lagune apa? Lagune sing kepenak. Sing tengah dhisik iki aku kangen lagune Sinom Mandarin. Heeh. Tenan Sinom Mandarin. Iki asline iki asli Mandarin. Piyayine ra ketara. Piyayine iki anggere sinden ngono iki turunan Mandarin. Monggo Mbak Ratih paringi Sinom Mandarin. Sinom apa? Sinom Mandarin. Ape? Wah, wis ora ana bandingane. Monggo, iki Sinom Mandarin jiro lu. Yeah. Senengane sing tukang son iki. Wis guyu-guyu dhewe ngono. Iya. Eh kangen mas. Kangen. Ya, monggo. Sepiro pak? Semene. Nggih, nyuwun nyanga mawon. Nyanga. Piye but kaget ora? Lah iku mirip nek niku. Hei, pripun mega? Ku
Cara Jawa Mandarin barang ya Nduk. Iya ya tenan. Nek ora asli Mandarin ya ora iya. Ayo. Saiki sing kidul pisan tak aturi nembang. Nyuwun ya kuwi kesadarane. Nyuwun ya kuwi pali lae. Tak aturi jumeneng lagune apa? Kena di sempot karo mendul. Ayo dul ngatek dul. Jeng kinanti iki paring panglipur marang warga masyarakat pring tulis nggih dewasa dalem Kang Mas ana ketobak kok lek Mas ora ana piye rasane atimu sakwise pirang-pirang dino ditinggal marang pun Kakang Dejeng biasa wae diamput ora respon blas iki. Wah, ulang-ulangane tukang ngendang kok. Ya manut tukang ngendang. Kowe apa gelem diwayo? Ma. Ha, tebok tut.
ngono sing gampang lho. Ibu, oh malah enak mapusi ini ora krasa. Iki sing sing tukang gampang ku mapusi ora arti. Oh tak tak. Mau wis tuwa kok. Heh? Wis tuwa. Kowe pilih sing nom setengah tuwa apa sing tuwa? Nek sing wis tuwa iki sungsume akeh. Sing tuwa iki garse iki ampuh. Atos. Nek sing tuwa karek njorokno. Njorokno dengkulmu. Tuwa gak apa-apa nek warisane. Oh tuwa nek tuane kelapae santene akeh. Ngono. Diku santun nggo duduh. Apa milih sing balung wae. Apa milih sing ngendang. Kowe kono milih. Angger aja sing jidur. Lah kenapa? Sing jidur kenapa? Walah, sing jidur ya tak kandani sini omah ora racun ya. Ana omah iki kanggo nglipur masyarakat warga Pring Tulis. Nggih. Sing bengi iki ayo bagyo, bengi iki rak bengi tirakatan. Nggih. Sedekah bumi ya. Diaturi lagu-lagu engko sing tuwa-tuwa ya diaturi, sing nom ya diaturi, wis kabeh. Wah, bengi iki ya diinceh. Dinceh sinten? Eh? Dinceh sapa kok dinceh? Lah iku ra tukang nceh. Disoteng. Allah, aku tahu ngono kuwi nginjen ini malah diwantem tanggaku kok. Ayo diaturi gondal gandul. Nggih. Heeh. Oh, live streaming. Live. Mudeng apa ora, Mas? Live streaming iki mudeng apa ora? Live pirak sing apa kae? Live streaming ini siaran langsung. Oh, ini siaran langsung toh? Wah, aku tak gaya. Melebu TV, Mas. Melebu TV. TV 6 DW. Melebu YouTube. Oh, melebu muntup-muntup. YouTube. Wah, bener nek faktor usia. YouTube wis ngono. Rada-rada budek sithik. YouTube. Eh, rasa iki ana. Ya engko tak warai. Asik ndul. Ndul. Warai nun. Ndul. Nun. Wong kudu ngerti basa saiki. Sing jerni YouTube ku wong wedok tutup muntup-muntup. Berarti wong wedok sing muntup-muntup. Loh. Jare Yong Cangik. Nggih. YouTube. Iyo ki wong wedok tutup ki muntup-muntup dadi wong wedok sing muntup-muntup. Apa kowe gelem tak muntup-muntup? Moh aku. Eh? Tukang syuting gelem. Kowe tak kandhani ya Kang tukang syuting. Aja pisan-pisan rabi ngene iki. Nyekakno umur. Aku ditarik. Lah kok iso? Hah? Lah kok iso? Lah kok ora iso kowe ucul lemben bengi ucul lemben bengi ya. Oh. Lemben bengi ucul kan ya iso ditunggu. Lah aku rabi sindane 3 sasi tak pegat neh. Lah rupa melek kok. Eh? Rupa melek. Rabi sinden-sinden iki goleke sing ganteng-ganteng. Lah aku kurangane ya ra dipayoni. Aku kurangane apa? Kurang ajar. Bocah iki. Ayo guys sing bonang melu-melu sing ngenang melu-melu wantem isan. Kayak ya pengin janjane pengin kaya aku, ndumuk kuwe, nyekel kuwe janjane pengin. Ning ora tutuk. Nyekel tok kok. Lah karepmu diapakno? Yo diciprat-ciprati. Kang menaji banyune kan? Disangoni maksudnya. Oh, sangoni. Yo engko pajar aja kuwatir, masalah sangu pira. Engko ben sangoni Pak Lurah, di Pak Lurah. Nggih, di Pak Lurah iki. Pak Lurah urung ana ketok. Ayo, cah diaturi. Enti tu. Iku rak lurah syuting. Lurah tukang inceh. Iki lurah tukang inceh. Ayo, cah. Oh.
apa di iku ngono ya rambutan aku dalekan dulara katokan apa di jambu ana nangka gandel gandul pancen nikmat ya mas ayo gandel gandul nyane nikmat ana terang ana tangan ae kok masa kok nek gandel gandul pancen nikmat ki yo apa kok malah jebul terong. Ya terong kan ya gondal gandul. Tomat. Ya padha wae. Pelem. Ya padha wae. Berarti barang-barang sing gebandul. Heeh. Ono nek ya penak sing gebandul anu kaya rawe. Iku ya gandul-gandul rawe. Ning ya enak iku. Gondal gandul ana kuping. Apa tik? Ya gondal gandul sing bawa apa mas iki kuncine beranda ya putih ning kuburan apa dik kuwi jenenge pocongan abang-abang ora kotangan apa dik iku ngono ya rambutan aku ndal gandul ra katokan apa dik jambu ana nangka gandeng gandul pancen nikmat ya mas jelas ana terang ana tomat ora masa aku nek gondol gandul pancen nikmat yo sing iku lah kok malah jebul ana terong ana tomat. Oh alah jebul wowoan barang-barang sing kena dipangan ya. Nggih. Heeh. Sing enak. Ana terong, ana tomat, ana lombok, sambel ning lombok monaci ae. Ben lambene lho malah ngantuk. Alah-alah gandenge. Wah. Ora ngono ya Kang Ji ya. Ganteng. Lah koy kaya telek kan gondal gandul ana kuping apa dik kuwi ngono anteng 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 gondal gandul sing bagawa apa mas iki kuncine mbok randha lagan tak gawa kuncine mbok rondo. Ya yang cangik malah ngantuk dalangi. Ora ngantuk nikmatno. Oh nikmatno. Lah kono bar gondal gandul ki apa? Coba baleni spesen kas tanpa gamelan ben cetha. Iki gondal gandul iki mau ben cetha. Oh dadi warga masyarakat pring tulis kene ben ora negatif, ben paham ya. Gondal gandul. Oh kliru.
baleni nih, kok langsung kudal gandul nih. Wah menengah itu, iya aku nak awar mengenai ini grogi ya. Temenan kudu rabi meneh. Kowe gelem karo aku. Eh? Karo aku. Ora, sapa karo kowe? Karo sing lor kae ya. Lah apa karo kowe? Lor eh? Ora, lor kae ya karo sedhi lho. Nggih, yeah, mangko 5 taun kas. Abang apa? Aku ora kesusu, Dul. Eh? Aku ora kesusu nek mang selip selipo. Rumah samu numpak bis. Lah iya. Selip-selipan. Kok tak terke. Lah kepengen tak yasino ayo. Ora. Abang ijo ning prapatan apa dik? Iku ngono ya rambutan. Eh salam. Hey. Ping pindho lho kowe. Ping pindho lho kowe. Abang ijo ndak prapatan rambutan ra bakul. Abang ijo ndak prapatan rambutan. Iku bakul, bakul rambutan. Monaji ndak dodol rambutan. Ya ji kuwi ji. Wah, tenang. Lah aku ya grogi nek. Apa ijene perapatan ngene iki, Pak? Grogi aku nek awar wong. Lah tak pikir sesuai saya diledek kok. Abang ijo nek perapatan kok rambutan. Abang ijo ning perapatan apa, Dik? Iku mono jenenge rambutan. Duduk. Entak baleni. Baleni, Dul. Baleni ayo. Rungokno jembreng. Kata-katane iki dirungokno. Abang ijo ning prapatan apa dik? Wes ayo toh. Ayo wis aku kudu. Kuwi jenenge setopan. Cek larase ora ngono. Larase ora ngono. Temenan bocah iki sesase apit melu ndeledek. Iki genep abang ijo ning prapatan. Genep setahun kudungan jari. Iku mono ya setopan. Lho tadi cengkoke larase ya ditata. Baleni, Dul. Wah, baleni terus. Pomara kadung anak-anake ora tak baleni. Ayo baleni. Ayo baleni. Ayo. Abang ijo ning prapatan apa, Dik? Iku mono ya setopan. Nah, nggon kuwi abang ijo prapatan ora setopan. Lha apa? Rombongane monaji narik jariah ya. Bendino seragame abang ijo, abang ijo. Nek pinggir-pinggir ngono ya. Pimpinane kae. Putih-putih ning kuburan apa, Dik? Kuwi jenenge pocongan. Ini malah medeni wong. Lha iya putih-putih ning kuburan ki apa? Pocongan. Lha iya. Wingi ning kuburan putih-putih monaji ndodok kebingang sak kok. Rumangsamu. Golek apa? Heh? Golek apa? Nelek nomor kok ndek edan nomor bodok kuburan ngene iku kebingang sak. Abang-abang ora kotangan apa, Dik? Iku ngono ya rambutan. Iki cocok. Rambutan eh. Anjane jene rambutan kok. Iki ra meh usum. Gondal gandul ra katokan apa, Dik? Iku jenenge kentongan. Upamane liyane. Kentongan, Mas. Upamane liyane kentongan. Ora ana. Ancen sing gondal gandul ra katokan kentongan. Ora ana. Anane dikatoki. Apa tumon sing gelem ngatoki kentongan sapa? Ayo upama liyane ora kentongan sing ora katokan. Lho Mas Mendul sampingane ngatoki kentongan. Heh. Lah aku mau ngatoki kentongan. Sampingane lah, ngajar temen bocah iki. Lah aku lek kon ngatoki kentongan nih. Kentut bojo. Lah yo sik diaturin neh. Kanggo jambu alas ya kena. Yo. Dul, jambu alas, Dul. Nah, jambu alas. Sing duwet-duwet, nganggo duit. Cidol dawet. Joko kok sing dodol. Thank you.
ringan manis esemé. Manis esemé. Terus kelingan ramah kemuyune. Ramah kemuyune. Terus nolak kasih, kasih sayangi. Kasih sayang. Karep atiku opo lakon dadi jodone. Wes duwe bojo. Nanging aku dik, aku wes kadung tresno. Wes kadung tresno. Nelongso dik, rasane ngati. Rasane ngati. Yen aku ora lakon melu duweni. Gagas apa duwe bojo, ada gula, ada semut, turung janda apa tak rebut. Piye duk? Sumpening batin. Piye? Yen gula tidak dikawin, tega-tega tuh ora bakal lega. Rasane manis rasane senajan tilas tak goleki omahe. Sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno. Kadung tresno nelongso dik rasane ngati. Rasane ngati. Yen orang lakon melu bojoni. Jambu alas kulite ijo sehingga tiga kes opo duwe bojo. Ono gula ono semut durung rondo tetep tak rebut. Sumpah neng batin yen gula tidak dikawin, tega-teg ngati ora bakal lulu ganti. Senajan tilas tak enteni randane. Kelingan manis esemé. Manis esemé. Terus kelingan ramah kemuyune. Ramah kemuyune. Tresno lan kasih, kasih sayangi. Kasih sayangi. Karep atiku opo lakon dadi bojone. Ah, penak. Yen ra kelakon ngendhat. Iya, tenan. Ki hawane adem. Hawane adem mubar udan ora sida. Oh, sida, Ndul. Hah? Aku keling rekala jaman panjenengane bapak petinggi. Heeh. Bubar calonan syukuran. Nggih. Syukuran ana udan. Ning Dawasa kono.
Oh neng omahe. Neng omahe. Saiki wis meh penutupaning paripurnaning Geti. Maksude tinggi nganake sedekah bumi ya udan. Rakyat sedih lagi udan. Mertandani ya kuwi pangwasa ana ing pring tulis sing diasta dening Pak Petinggi hawane isih adem. Adem kepenak rasane sing kepenak. Nggih. Iya. Heeh. Iki dibacetke, Dul. Aja mung mek pindho. Lho, kok akeh-akeh. Eh iya, ngono. Ngono. Nek diaturi napa? Hah? Diaturi sing duet-duet ngono. Sing duet-duet. Ya. Lagu de apa gandrung apa liyane lagu de wong budhek apa yo selenco selenco nggih ados nggih nggih yo selenco nggih selenco Bang Rawe senengamu